ngawon sawendri jana kamangkusmu nendri awang bojoku aja mangan bagus bojoku Bratasena ngerteno kowe iki dina sing sabar sarananing kanggo motong busere si cabang bayi ya cabang tetuko kanggo ning ngongkon si Taranggana ndolek pusaka kadewatan durung ana bali arimbi Kakang Mas apa semene suwene anggonku ngenteni ucule kusere si jabang tetuko iki Kakang Mas Bratasena arimbi aja sumelang atimu kapangka iki dina Taranggana mesti bali nggawa gaman kanggo motong busere si cabang tetuko nganti kapan anggonku ngenteni Adi Taranggana sing sabar atimu neduwun marang Gusti Kang Morben dumadi supaya enggal bali menyang negara Pringgondani adikmu Taranggana amit sewu Kakang Mas ingkang sowan Taranggana kadewatan kanggo motong usire si jabang tetuko Taranggana ambet sewu mbok arimbi kula ingkang madhep wonten ngarsa paduka menika kula angsal kananing warangka Kuntabaswara Kakang Mbok Arimbi sumawur Kakang Mas Bratasena kok oleh warangkane kanggo usadane cabang tetuko maturi pepulun narada kados mekaten nadyan warangka saged motong kananing buseripun si cabang tetuko kaki ungkulna ana asmaning cabang tetuko kananing Sang Taranggana ngasta kananing warangka Kuntabaswara sarananing kangge motong useripun Sang Jabang Tetuko enggaleng cinarita geris wong kang pinuju akandha warangka Kuntabaswara den ungkulaken dhateng Cabang Tetuko setya warangka mlebet wonten buser-buser ucul saking Cabang Tetuko
si Bratasena arimbi dalataran kono. Aja ana paran. Kakekku Narada. Pangertenono. Kamangka Warangka Kuntakaswara wis manding ana Gusri Sijabang Tetuga. Kanggo ijole pusaka Bratasena tak jaluk legawa ning atimu Yong arimbi. Wonten kasinggihan dawuh dalem kulun kados to pundi. Tak jaluk bayi kita kempleng ana ing Kawacandra Timuka ya tak kempleng ana ing Kahyangan Suralaya. Perlu ditempiling kamukten para dewa dikempleng ana ing Kahyangan Suralaya ya arimbi. Yen kaya manggun aja kami bocahan. Kakekku Narada gawon kananing Jabang Tetuga. Ayen kaya mangkono kados napa tamu ana ing Suralaya. Nuntut mau aku kasinggihan kenas. Kasinggihan dawuh dalem Kakang Narada kados to pundi? Menika sampun kula beto kananing Sijabang Tetuga. Lajeng kekarapaning Andi Guru. Panjenengan lebetaken wonten ing Kawacandra Timuka. Monggo dipun gembleng wonten ing Kawacandra Timuka. Bilih mangaten kasinggihan dawuh dalem bilih. Nyarosaken sang Jabang Tetuga den lebetaken wonten ing Kawacandra Timuka. Bayi Jabang Tetuga den lebetaken wonten ing Kawacandra Timuka boten kok pejah kananing Jabang Tetuga. Den paringi wejangan kelawan para dewa den nguncali kamaning para dewa. Tansaya gedhe kananing Jabang Tetuga. Sanalika sang Jabang Tetuga sampun anggening gembleng wonten ing Kawacandra Timuka sedya metal satriya Bagaprakusa.
Japang bayi sing tak lebokno ana ing Kawah Candra dimuga ora kok tanpa mati ning tanpa dadi satriya sing bagus ing warna nyembro ing busana. Nuwun kasinggihan dawuh dalem. Kula menika sinten Sliramu Jabang Tetuka, putraning Siprat Raden Bratasena patutening Dewi Arimbi. Nuwun kasinggihan dawuh dalem bebulun. Dene kados mekaten kados to pundi malih. Iki dina aku njaluk minta srayane anakku si Jabang Tetuka tanding ana salah sawijining titah ulun ngayu ngercapada sing wani munggah ana ing kahyangan Suralaya njaluk kananing Dewi Supraba. Bilih mekaten kula kantun pinarak kula papaki menungso ingkang wirang kata. Jagat raya padang iki narya jagat raya kembang lambe Kasinggihan dawuh dalem Kakang Narada menika Jabang Tetuka ingkang kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra dimuga. Jabang Tetuka wonten kasinggihan dawuh dalem bebulun. Sliramu bakal tak wenehi tenger ya Raden Gatotkaca ya Raden Gatotkaca. Uga aku maringi tenger kananing Raden Purbaya. Yo alap-alap samber nyawa. Kakang Narada Wonten dawuh Adi Guru. bilih mekaten Raden Gatotkaca nggih Gatotkaca kula aturi nyampurnakaken manungsa ingkang titah ingkang wonten minggah wonten ing kahyangan Suralaya. Gatotkaca iki dina papaken menungsa kang kurang tata. Kasinggihan dawuh dalem
Iki sapa? Bocah wingi sore wani mapak lagu candrane. Prabu Kala Prajana tamu dening aku. Aku diwenehi tenger Dewa Raden Gatotkaca, ya Gatotkaca, ya alap-alap sambil nyawa Raden Purbaya kalah. Mintos rayaning kananing para dewa kapara nyata. Iki dina tak balekno menyang Ayu Ngarcapada duduk panggonamu. Iki dina duduk sliramu sing kudu mengku kananing Ni Dewi Supraba lho gaglak. Lho kelakon gagak mati dina iki kok. Kula ingkang paring asma Raden Gatotkaca nggih Gatotkaca. Kula putra saking panjenenganipun Rama Bratasena kelawan Dewi Ibu Arimbi adalah anakku Gatotkaca Kanjeng Rama. Kula nyuwun pangestu panjenengan kula damel pejagananing Prabu Kala Prajana. Anak Bratasena kudu isa menang unggul yudha. Dasar jagoning Dewa Suraya, jagoning Dewa Suraya takala dek gembleng wonten ing kawah Candra Dewuka. Titi wancine Sang Prabu Kala Prajana siung den cuplek sambat mati pecah kanane Prabu Kala Prajana. Aduh bapak bagus. Sahabat topalat
aja newaran kakekku Narada. Bratasena aja newaran kakekku Guru. Iki dina kananing si anakmu Gatotkaca ya Gatotkaca wis dadi satriya kang berbudi bawa leksana nyenggro ing busana wis ngancik dewasa. Monggo kandhane mangyan aku si Narada wis matur ana si Bratasena takala ana ing Pringgondani. Maturi kakekku Narada. Besok matine Gatotkaca baline gaman ya pusaka kadewatan Kuntabaswara digawa Surya Atmaja. Matine Gatotkaca ana Surya Atmaja. Ora dadi apa kakekku Narada Sumawana kakekku Guru. Besok yen wis ngancik dewasa bakal tak ganjar kananing Dewi Suryawati. Mula iki dina paliya menyang ayo Ngercapada Bratasena, anakna Pistaraja Mina kamangka laire anakmu si Gatotkaca. Iki dina tatutna laku jantramu. Poso zakat lawan ibadah haji tombo ati iku limo sambat
Budha kula njawang hargana tek dendaning metan. Sampun anggen kula gelar kandha wonten ing sedalu kala wau Kula anggelar lampahan lairing Gatot Kaca. Sumrambah dumateng putra ingkang dipun kitanaken muga dados putra ingkang saleh ngabekti dhateng Dyang Sepuh. migunani tumrap nusa kelawan bangsa tur ing agami Saged njunjung dhuwur asmani Dyang Sepuh. Sumrambah dumateng keluarganipun Bapak Farid Sumawana Ibu Fitri. den tebiaken sengkalane den celakaken keselamatan Kelawan rezeki ingkang barokah. Wana tirta pandang-mandang saking swargine Allah Ta'ala. ngantos mlampar wonten yusmanipun kakang kula Farid sekeluarga. Sineksenan kaki danyang danyang ingkang mengkudusun Sumberjo. Mugi dados dusun ingkang kemarepan jinawi karta tentrem yora harjo. Sineksenan kaki danyang danyang. Sineksenan keterpater, sineksenan dinten kelawan kekenan slamet dalange Slamet to warangganane, slamet to panjange. tancep ayon pindho paripurna purnaning bruto.